Anjasmara rimami go dilajengaken ya Satyane kelakon Satyane kelakon ngedram semangat nduk. Wah iya. Heeh, bot-bote ditunggoki karo Siwayanti. Wah. Semangat. Pindah haluan iki dumeh. RT. Dumeh lek Alpan ora melu njur kowe sing anu. Iya. Heeh. Ora ngelingi nek ditunggoni sing wedok. Ya ora apa-apa. Bebas wong kuwi bebas. Bebas. Iya. Sapa sing kon nyalirani? Iki ana anu kedua, sesi kedua. Iya. Sapa sing kon anu? Iya, sik pira suarane? Iya. Ana saka Pak Pardi tekan Pak Parjo iki kabeh men anu entuk sak pupuh. Oh iya. Yo Pak Pardi. Wes bejane awak mame Tulus pangestu dasar dioper. Ya. Men kabeh kumanan kaya. Ya. Men kabeh iso ngedep mic. Oh ya. Dadi ora mung ibu-ibu tok sing ngedep mic, tiang kakung ki ya ngedep mic. Ha iya. Nah iya Pak Jadi.
aja gawe Yo. Wiraswara nenek sing ora uman siji. Men kowe arep tak kon bawa. Oh iya. Mengko nek gara-gara men bawa sak gara-gara men dibawani kono kabeh. Oh. Men aku kuwi jahat kok. Iya, heeh. Ora masalah. Ya, Nduk. Apa mak? Iki bengi iki awake dhewe menjalankan kewajiban. Ya. Bengi iki ditimbali ana ngersane daleme Bapak Sajimin dalasan keluarga ya ana ing alamate. Alamate ya kuwi Seropan 3 RT 7. Muntuk Ndringo Bantul ngono. Dengan adicara dalam rangka inggih menika tasakuran pernikahan utawi sepasar pernikahan. Oh ya sepasaran. Ngono leme ngunduh mantu ora ngono. Nduk. Ya. Panjenenganipun inggih menika temanten kakung panjenenganipun Mas Anton Sungkawa sarjana ekonomi. Ya, putra saking Bapak Sajimin dalasan Ibu Semyati almarhumah. Ya. Saking Seropan 3 RT 7 Muntruk Ndringo Bantul. Ya, kalian Mbak Nita Noviana putri saking Bapak Dalhari dalasan Ibu Purwanti Tanjung RT 1 Temuah Ndringo Bantul. Oh, jebule cerak. Ya isih sak Kapanewon, isih sak kecamatan ya ngono. Isih sak kabupaten ya. Motivasiku nggo kanca-kanca ki nek iso sok golek sing ngono wae. Cerak-cerak kuwi wae. Nek cara aku kok men sing adoh-adoh wis ora. Ya wong ki penemune dhewe-dhewe ya. Nek sing adoh karepe nek iring-iring kuwi karo healing ya ngono. Dasare iso pirang-pirang dina biasane ngono kuwi, ora ngono. Ya, ingkang sampun kelampahan nggenipun daup akad nikah wonten ing dinten Sabtu. Dinten apa? Dinten Sabtu ya karang sasar susur lambene ya. Tanggal 5 bulan 11 2022 pukul 9 WIB wonten ing Tanjung RT 1 Temuwuh Ndringo Bantul. Wah, matur sembah nuwun. Iya. Nggih nderek mangayu bagya awet sampun daup janipun Mas Anton Sungkawa kalian Mbak Nita Noviana nderek memuji ndedonga mugi-mugi temanten kakung kalian putri ya anggenipun sampun mangun bale wisma daup palakrama mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ya nduk amin lan ora ana ganggu gawe apa-apa sing disuwun ngono ya sentosa ya amin sehat bagas waras ya sak lawase ya tekan puputing yuswa rukun ya dadi siji manunggal ya yung aja mung tekan kaken-kaken inen-inen tok ya ning tekan puputing yuswa besok tekaning pati tresna ora bakal ilang nek ngono kuwi carane oh ya ngono ora ayak-ayak pul ngandani kok dirungokke kowe iki nane ora
Ana wong gambleh ning ngarep ki dirungokke ora kok ya. Iya, sak geleme dhewe kok kan kowe. Iya, ning ya arep wong ngene kene iki ya guru gojekan, Nduk. Ya. Ora ana keseriusan nek kaya aku ngece Mas Kimpul ngono kuwi tak paido ngono kuwi ya ora masalah. Ya gur nek ning panggung mengko medun-medun ya san saya ece-ecenan. Ora ya biasa ngono lho. Ya, yen dasare nek Mas Kimpul kuwi karo Pakne Maratuwa kuwi ora rukun. Sopo? Ayo harus sing ngendang kuwi ora. Oh. Ece-ecenan terus. Dumeh ndek bakalan gayor mau niku le ngece entek-entekan. Monggo sejan-jane Mas Kimpul ki ora kok ngece sing ngendang ki ora. Lah ngece sing ngenehi kayu. Sing ndek kayu maune sapa? Ngono. Sing diece ki sing menehi kayu kuwi ora kok. Sing ndek bakalan gayor kuwi ora. Ngono. Ora ngono yo. Sapa sing dikayu Pak Jati kuwi sing maringi bakalan maone ra Pak Jati. Wo tinampa dening Pak Sulis ayo diece karo Kimpul ayo wis. Adine ra trima dikirimi jangkrik wetenge dileboni radio. Setelke wayang. Adine sapa ya kuwi. Iya. Nggih matur sembah nuwun. Awet sedaya menika sampun kelampahan. Ya matur sembah nuwun ugi sedaya rawuhipun sesepuh apa Bapak Lurah rawuh ya Bapak Kapolsek rawuh pokoke sedaya kemawon mboten saged kula piji setunggal matur sembah nuwun pahargyan wonten ing dalu punika luar biasa ya rame Nduk ya rame apa nih sing anyar oh iya katone anyar ya jati arek ngopo kowe? Iya. Jati. Iya. Heeh, ana bintang tamune Nduk, rasa suwe-suwe. Ora nepangke sinden. Oh iya wis suwe. Awake dhewe iki ra ngenalke para sinden, para waranggana. Oh iya ngono. Heeh, iki sinden ki unik-unik. Unik-unik sebabe. Ya wis ngono kae. Delok dhewe. Heeh. Saking sisih wetan nek mboten kleru. Kiwa kono kae nek marepe rono. Ya, wonten menika wonten Bu Liliawati saking Nglebak. Katongan tangga kula. Oh ya, ingkang pidalem wonten ing Prambanan. Oh ngono. Tengenipun wonten Bu Sutarni ugi saking Nglebak. Oh, tangga dhewe. Oh ya, sak kelurahan. Oh ya, beda pedukuhan. Ya tur beda omah. Ya, nek sak omah ra ya ora. Aja ngasi ngono kuwi. Aku rasah aku ngono kuwi rasah. Men sing wis-wis wae ya. Ayo. Heeh. Lajeng tengenipun wonten Ibu Tia saking Ngawen Randusari Watu Sigar. Oh, garwanipun ingkang ngasta drum menika kula. Bojon drummer ya mulai ya. Ora Pak Wariso ki ya dalang, ya Ki Wariso gleng. Ki Wariso gleng ya Ki Wariso Adi Sukoco. Kok Ki Wariso gleng. Sak geleme dhewe nggih. Tengenipun Butia menika wonten Mbak Saraswati. Wo, iki wis warga kene wis ora asing. Ya tangga dhewe. Ngoten menika ya kilen menika dalemipun ora ya. Menika garwanipun ingkang senes. Aja garwane sing ngomong sing genter kuwi. Garwanipun ingkang dalu punika manjai kula. Mas Nanang menika ugi dalang. Lajeng wonten Mbak Niken Sia saking Semin. Ya. Menika garwanipun bojone. Oh iya. Heeh. Lajeng wonten tengenipun Mbak Niken menika wonten Mbak Marwiyanti saking Panggang. Wow. Menika garwanipun boten mangkat dalu menika. Ora mangkat kok sebutke. Ayo men mbok menawa ya mirsani setremen. Ya. Terus ana Mbak Anggi menika garwanipun ingkang gender.
Iya. Terus ana Dik Dewi Mega Prastiwi menika garwanipun sapa tebakan dhewe. Ayo. Ora usah suwe-suwe. Selak druting seruwet ora karo-karuan. Iya. Iki ana bintang tamune sapa? Kabare Mbah Waluya ning ndi? Aku mau ning transit kepethuk Mbah Waluya karo Mbok Suhin mbok menawa ya kuwi. Oh iya. Dene ana kancane meneh ya ya. Iya. Disepoti srepeke mawon Mas, bengi iki klasikan ora serampat-serampat ndak. Oh, kedusur Mbah Waluya mesake wong tuwa. Aja ngono kuwi. Aku ki memaklumi lho ki tegese iki. Ya, engko Mas. Tutuk. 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 Aduh, duh. Sidaya ketemu meneh. Sopo? Kuwi sing nglambene kaya gedang kuwi. Ora ngono ki to ya. Ya malah seneng aku nek amben mayang kepethuk ya amben bengi kepethuk. Iya. Sugeng dalu, Mbah. Nggih, sugeng dalu Mbak Cange. Nggih, wilujeng dalu. Wilujeng. Nggih. Aku wilujeng nek kula nek niki sugeng nggih. Sik endi sik sugeng sik endi? Nek Kyai Kakung ki wilujeng, nek Kyai Putri sugeng Mbak Yu. Kena sugeng po? Wilujeng, nggih wilujeng. Sing sugeng iki po iki. Loro-lorone sugeng. Sing kae, Ding. Apa? Sugeng. Dadi artine iki padha lho. Heeh. Sugeng Mbak Tatin. Ngopo aku gedang ra iso omong. Ayo sampean sugeng to. Iki mau wis disindir jarane kaya gedang goreng ino. Lah ya mulane aku nek gedang rasa omongan meneng wae. Lah nek ra sampean sugeng ta wong iki. Maksudnya piye? Sugeng rawuhipun ngono kae lho. Ayo mbok kan muni sugeng rawuhipun ora mung sugeng tok. Sugeng rawuhipun Mbak Tatin. Maksudnya piye? Tutuk gundulmu lho. Aku gelem dituthuk anggere nganggo sugeng kuwi. Nganggo pipa ledeng. Weh, Eh, kowe tembung sugeng aja diartekke liya. Sugeng ki slamet. lah iya no lho. Oleh malah tutuk nganggo slamet kowe iku aneh. Tegese lak nulari slamete iki ngono lho, Mbak. Nggih, matur nuwun. Aja salah persepsi kaya. Ya ora. Sapa sing salah skripsi. Salah crispy. Nggih. Matur nuwun niki kalih anak kula angkat kek niki mbok wedok. Apa kuat ngangkat semono ki? Nah iki yo Tegese anak angkat ki padha karo anak pungut apa udu Pakne? anak pupon. Pupon iki dipupu. Nggih. Wah, Anak-anak pupon nganggo hadiah. nek Nek kupon. pupon nganggo hadiah. Kae kupon. Anak pupu. Maksudnya piye? Anak pupon ki le ngepek. Ayo anak pupon ngerti baru kok anak pupui maksudnya aku pupu tok ngono piye? Ayo delon dhewe. Ora ta ono mosok ya pupu tok. Kowe ana duit tiba mbok dipupu ki dijupuk. Oh, dadi ki biyen ya mong nemu jupuk. Ya tegese iki ana wong tuane kepiye nunjuk melu aku tak karo kowe ngono lho aku milih. Lah iya nek ana jenenge milih anak kok ya wis prawan gedhe pamrihmu apa? Ya sing mijiran wisan kok lemu anak. Ojo sing Ngono mijiran. karepe le arep bobok kok bareng terus ya aku mah. Nah iya aku ya jengkel to mosok usul mudan kok gur indak-indik terus lawange Tatin ki ngopo? Kok nek kemule nglengkap masuk angin. Alah, ora nglengkap apa nglengkap. Lah wong ngongkon aku wae iso kok malah indak-indik anggerane gluduk mlayu ning kamar. Lah ya terus aku duwe terus jerit aku terus anu bubuk tak plek-plek wis ora apa-apa aku. Apane? Tatin ki wis gedhe. Apane? Hah? Apane diplek-plek? Ya bokong monsok ndas. Wis adem no. Heeh, Pak. Lah kepiye apa di kemuli aku ya ngono. Karmu njaluk diapake? Aku ya mau nek digekep bapakno. Ora karepku Tenan, ngisore. tak nak. Ngisore tak nek anglo ngono kene iki. Padake sate. Antah gundul. Sate semono le mangan yo ngrekoso. Nggih.
gandeng kalih anak kula kalih bojo kula. Nggih. Sowan pokoke ngestokke dawuh panjenengane Pak Pak Sajime. Sajime. Wah, juragan mebel omahe apik. Apik tenan. Kaya Niku lho, Mbah. Mbah. Hah? Kursi mebel sing enten wetan niku lho. Lah nggih. Wau iku manggi kula, Mas. Nika. Niki mengke nek bibar wayangan niki kula aturi beto sedaya. Kalau PN kabeh. Sing kae. Ya sing kuwi-kuwi kabeh kuwi. Nek ngono Pak Sajimin iki pilih kasih. Lha kok piye kasih piye? Lah mau ngundang aku ki, Pak Di. Iki engko gawean dingklek cilik ya lho iki engko. Ora. Oma ya ngendika. Iya. Entuk kok gawane ya anggere kok sungguh antarané kok kene tekan playen gelem apa? Lho ya kuwi cekak meng arep bunuh wong nek ngono. Ya iso le nyunggi saka kene ning le nyunggi karo Pak Kol tumpake. Ha ya pinter yo ya Nan. Nek yo tetep cengeng nyunggi Pak Kol. Ya jangkala diselehke. Mosok numpak kol kok ngene kok nunggu sedipan yo aneh kowe. Apa dalane angel. Injih, nderek Nggih. mangayu bagya Nggih. Pak Ne. Dalu menika ngawontenaken tasyakuran. Anggenipun sampun keparang ndhawapaken putranipun. Nggih. Iki ana uleme. Rikala tanggal gangsal kepengker. Nggih, tanggal gangsal kepengker. Malah nggo tepas-tepas. Iki kan maca malah dienggo kipasan. Lah kowe ngerti to nek aku ki mbiyen mung diajari nulis ora diajari maca. Nyata. Wong dikon maca iki apa iki ngunduh mantu. Wih, Oh, nggih. tak kira ngunduh susuh manuk. Ha ya kuwi sak Lah ya kuwene. kudu susah manuk iki yo. Iki do bahas apa to kok aku radong to? Dadak takon sampean. Aku radong nih. Oh, iso cerdas sithik po. Oh. Lah wis ngono kok ya. Ngunduh mantu Nggih. Mas Anton lan Mbak Nita. Gitu. Sampun napa Bu jenenge? Daup, Daud. rikala tanggal Gangsal. Ngawur. Nggih. Sing maca wong loro nang sing ngerti gurung siji lho jane iki. Lah aku ora kacamata pancen ra tekan kok. Oh, nggih. Ijabe iki apa tanggal 5 to, Nok? Tanggal Malah 5. ketutup. Injih menika lho Bu, Oh, nggih nggih, akad ijab. nikah Sabtu tanggal 5 bulan Nggih. November 2022 pukul 9. Nderek mangayu bagya, Nggih. mugi-mugi putra ingkang dipun Supetaken. ya ora Daupaken. kadhaupaken menika dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Dan nek ndongake apik ra elo lakone dhewe ora apik. Lah ngono kuwi ra sakinah ki rak mergo ya sampean to. Ah, lah ya kowe kuwi sing ora tau sapa omah, dadine ya repot. Ora sapa mah ki rak ya aku ki golek butuh. Aku ki le mopo anak iki, mergo karo kowe iki ya ora anak-anak blas. Lah piye? Gabuk. Lah kepiye? Aku ki jaga malam, Heeh. mulih jam 6 esuk. Aku Iki bakul pitik, makan jam 4 esuk. Ora mesti liringan terus. Oh, iya. Kepiye ya anak? Lah niate ngrabeni Ayo, aku ki kapan? ngopo? Ayo kapan ketemune? Masa iso diremat ya ora iso. Mosok kalah karo pitik, pitik wae metu saka petarangan langsung ketemu babon kok. Oh iya ya. Ane jenengan Lah kok. carane sampean kurang cara. Aku nek kelingi pitik ya pitik metu saka pranjon ki lanang wedok ya. Nggih. Kudu sing wedok dhisik sing lanang nguyok. Tuku. Peti iki ora ana apa-apa. Lah kok ora gelem nggo cara kaya piye? Jajal nek aku yudu pitik piye? Weh ning penak dadi sabun lah nek pitik iki dibelah lho. Mulai Anek sabun. Nek Enak, sabun enak, iki Pak. bayangno. Ngapa? Ngerti Kan ning golong. toko dituku wong ayu kae terus dikempit. Dul. Tekan ngomah, tekan kamar mandi diudani. aja diudani to. Diudali. Lah ya padha diudani ngono diudani. Dibuka. Nah, terus deleke nggon wadah sabun pek terus sing wong ayu ku muncul klambi. Saru iki Seneng saru. no, seneng no dan sabun. Seneng apa wong meng sabun ya meneng wae kok le maneh. Oh. Terus dicekel cek terus siram bir terus nggo sabunan usuk. Ngendrai. Aku ya meng meneng wae wong meng sabun to. Terus Lah kok saya medun grenjel. Ngono ki aku yang nginget cicil meneng wae aku. Piye, Lah Pak? kurang ajar ku saya medun meneh usuk. Aku yang meng meneng wae bareng saya kurang ajar sing adus. Mburi usuk. Lah gandeng aku ki ngerti nek kono iku ora seneng aku ya mencorot cilaka meneh nyemplung kloset.
Enak no, Pak. Enak apa? Wis ora enak wis pokoke. Nang kono ya meneng wae. Meneng wae lah wong sabun. Apa ngono ki Jenenge ngono? sabun. Ora penak dadi apa-apa itrane. Sing kepenak iki dadi apa juragan mebel. Heeh. Oh lah iya, kaya Pak Kaya Sajimin Pak kuwi. Sajimin. Pokoknya apa sajimin. Heeh. Wah, tenanan perlu apa wae ana. Soto. Seko lemari, tempat tidur, terus apa jenenge kusen, terus kursi, terus sofa, komplit. Kene iki mung kurang siji. Apa? Kon gawe sogo untu lho. Lah carane ya kepiye kudu ana pabrik khusus no. Ale nyogok nganggo blender iso to, Mbak? Wah lah ya modar muare. Pokoke nek Iki butuh wis tekan ngendi lho mebel iki? Tekan ngendi? Tekan Jambi. Nggih. Wis pokoke Surabaya. Nggih. Terus daerah Medan wis sak Indonesia Nggih. iki wis kejajah iki. mebel kene iki iso mlaku dhewe. Asing masuk ya Pak Sing Sajimin. pesen iki Sing lho, mesen Pak. iki. Oh, dadi Tekan Bali, Tekan Mbak. Bali. ana lho sing ora duwe sikil ning iso mencolot ana lho. Apa? Mosok. Sabunmu cukup-cukup. Balik wis. sabun. Wis. Ki pengguna sabun sejati ngrungokke ora trima. Gak yo selarat joget aku. Ya, sik urung diwaca pamundutane kaya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu Masda, wilujeng dalu. Nyuwun gending gembira loka utawi lesung jumenglung saking Pak Suratno Bekasi. Sawer transfer 200.000. Men ora kumanan kae. Pun transfer mawon sedaya mboten Nggih. salengan. Katur dumateng Masda sak rombongan mugi-mugi tansah sukses lan sehat selalu. Kula saking Pak Wakidi Pekanbaru nyuwun sesideman duet Masda kalian Dega Wojo sawer 200 meneh transfer. Transfer mawon. Heeh. Ayo rasah meri to sampean. Saiki kok suwe-suwe pinter ya sing do njaluk lagu ya. Transfer dadi ra ketok. Kono ya latihan, kene ya latihan dadi pinter kabeh. Latihan ngopo? Latihan transfer to ku mau. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa lek arep piye wis kebanyut. Kebacot. Iya. Kebanyut. Kurang cewe kok lek. Zaman saiki rak wis modern to, Mbah. Ha iya. Transfer apa arep ngirim duit mung transfer lewat HP. iya. Ceklik ngono. Sampean ngendika wau nggih. Apa alih Mbok Suhin ora tau kepet ngono nggih. Mung karek teknologi niku mawon mawon. Ora. Nganggo diremot. Masa di WA we dadi. Ngrabene aku wis cukup umur kok ya. Dadine rak ya wis ora produktif. Arep apa kepiye nek wong lanang ki barate wineh ya. Ngolah. Mengkari lemahe. Oh, ngono to. Lah arep Iku ndak wong wedok nek ngono kuwi. Arep gabahe apik ki nek kena nggon telatar ya gur garing. Lah, Sembrono. Nggon aku ki ibarate nek lemah-lemah loh, Le. Heeh. iki ana pamundutan melih. Kuwi anak pamundutan loh. Niki pamundutane dawa tenan iki. Oh, Ning sing kudu maca Dik Mega. Ora ngono ya. Mangga. Jadi sisan kon ngadeg ka. Ayo Mbak Mega. Sepoti lek. Sepoti lek yo. Alan-alan. Kok saya ilang treke. Jenenge fit out. Iki gamelan diusul tok saya aduh. Iki treke ngatret meneh. Kok nganggo ngatret barang. Nek mupu anak iki padha sak mega ngene iki ora ngrepot. Lah mupu anak kok sak sugeng. Padune. Aku milih sing ora dingone 3 dina ora ketok kuru kok. Ayo Nduk Cahayu. Nggih, Iki diwaca layane. Sapa sik ya. Oh iya, salam sih. saderengipun ngaturaken wilujeng dalu kagem Masda. Ngrung Bali suarane. Wilujeng dalu, Dik. Wilujeng dalu. Ora ya. Iki wong tuwa-tuwa do baper iki lho. Kene wae biasa wae. Ya ora. Nggih wilujeng dalu, Dik. Ga iki ana pamundutan. Nggih. Iki sing maca kudu awakmu ngono to. Dadi aku sing maca ora apik. Ah iki sing saka sing amba iki sike. Niki kudu
kudu diwaca kabeh. Oh iya no. Sing ana tulisane, Nduk. Iya, ora ana tulisane ya ra iso. Ora nek tulisane ya diwaca ki ya karang ngopo. Sapa ngerti diwaca putih. Iya. Nek iki sih lancar. Lancar. Iya, Nak. Lampung 1 November 2022. Nggih. Kagem Undang-undang iki. Wis langsung ganggu. Masda Yusuf Dalang Kondang di tempat. ampun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kenal. Kalau Ibu Suwarni dari Lampung, penggemar beradik Mas Yusuf. Berkali-kali memutar ringgit di YouTube yang dibawakan Dik Yusuf, tidak bosan, malah selalu memulai lagi. Apalagi kalau lagi limbuan, terus yang jumeneng Dik Mega Prastiwi. Oh, seneng kowe to. Tambah mantap dan regeng. Nggih. Suara Dik Mega memang bagus. Nancane nembe serak. Lembut adem di hati dan bisa Kadang boten kadang boten. mengikuti situasi. Dik Mega anak cantik, luwes. Oh, nyatane ora mung aku sing ngalem wong liya ya ngalem. Iya. Ayo terus ke. Ya terus Dik ke. Mega anak cantik, luwes, cerdas dan pinter menghidupkan panggung. Oh, tak kira pinter sekolah. Pinter apa? Tak kira pinter sekolah. Terus Semoga kalian berdua langgeng sampai Bu. Ora apa-apa kuwi donga apik. ora apa-apa. Oh ya, semoga kalian berdua langgeng sampai menikah. Karena kalian memang sudah cocok, serasi ibarat tumbuh dapat tutup. Ayo nek cocok ya dituku mau. Tapi lanjutkan dulu pendidikan kalian berdua, belajar sambil menggabungkan bakat yang sudah ada. Sambil menyelam minum susu. Iki saja rada rekayasa ta, Pak? Sumpah iki aku ora rekayasa, iki seno buntele, iki wong kirim surat. Ora apa-apa rekayasa ya men pokoke usah ngono kuwi. Apa nek aku yo telaten rekayasa kaya ngene iki ya gak. Ndak malah dadi padu kayak wis. Nambah nyor lagu Setia Tuhu kalian pepeling yang jumeneng Nduk Mega cantik. Waduh. Wah, salting iki. Nganggo kekok barang. Samare ana ora? Jika nanti Dik Yusuf tayang tanggal 4, saya tunggu sawer 100.000. Oh lah tanggal 4. Kuat banget tulisane ya. Iya. Lan aku ora iso maca lah ngombro-ombro tulisan. Lah nek tulisan ki yo ngombro. Ya iki ana pamundutan Setia Tuhu to. Nggih. Dipinangkani karo Mbak Tati. Monggo. Awake Aku dhewe. melenggah kene. Heeh, lu dadi men loro iki men seumpamane wong nembak men pas kono loro iki. Awake dhewe ngono kuwi. Aku Sugeng, dedekan Aku sih. kene. Awas kok nek nglingguhi panganan Pak nih. Nek gur nglingguhi panan apa nek nglingguhi aku wae. Ngapa nek nglingguhi aku ah? Pletras. Nyos. Iya. Monggo Mbak Tatin. Sumeneng. Kalian jenengan Nduk Rahayu. Wah, aku gumun, Nduk. Apa? Wong semono kok le ngadeg griyeng. Griyeng iki piye? Ending. Hali kok arek griyeng. Mangsamu aku ngangkat kowe kuat lho. Lah iya kuat-kuat aku gumun nek jenengan. Ngopo iki gedang goreng kon ngopo? Hah? Kon goreng. Kon mangan. Sapa sing doyan? Aku. Lah piye arep aku apa Mega? Aku ora doyan sampean. Secara anune kedaluwarsa. Ngece. Ya carane kan nek roti ngono kene ora suwe kedaluwarsa apane expired. Lah iki lagi wae mentas saka wajane padake. Ora. Cek panas Mentas kok wajan ki ya iki. Nek iki gosong. Cilik Gak iso. Ayo. Ayo cilik iki malah apa dayane iki ora terlalu. Ya wis karo Mega wae aku rasa. Ayo sampean iki kudu ngewangi kok. Jare ra doyan. Ngomong sapa. Nek sing doyan ki perkara liya sing ra doyane sik bawa iki lho.
kuwi gandeng sing ngersake iki, ngersake. Dadi kudu sampean ora. Gajangan ora. Yo. Pamintaku njaluk apa tak turuti waton ora njaluk sandang pangan. Njaluk digecek kowe. Tak gecek genti nganggo dengkul. Lho nganti kukur-kukur lenyo teng judek sanga. Yo, Mbak Tatin. Hah? Sampean? Aku lho. Nggih. Mirip to suarane Cik Mega le suarane sampean. Ora jauh. Iki mergo lagi serak, nek ora serak sampean Apa? ora ngapa-ngapa. Ya nek wong lagi sayang ya telek kucing sebagai coklat. Jangan. Rasa coklat ya. Ora. Heeh. Sisan wae tak blakane ngapa tutup-tutupi ra perlu tutup. Urip ki sing prasaja wae. Kaya ta saiki sing gender karo wis. Yo. ing sarena datan genggang sak rambut. Mbok dibawani dhewe wae. Agak kene iki gur nuntune kok. Nyontoni apa? Ya gur ya mbange men ora kosong. Welas sonom ring Mbak Mega. Amon. Wong bawa kok diganggu. Ini salah saya benerkan. Kamu tuh bagaimana sih? Ya wis kono ya. Wong salah kok dibenerke kok kleru. Wong salah ra gelem mangan kabel. Wong salah ora gelem ngaku salah. Wes. Oh iya. Tak pangan malah. Atoh cakete ati. Wah, dalang ini tetap pites tenan ya. Ya pitesen ya. Nek ono jantungan piye nek ono kuwi? Ayo ngene iki wis sing Tanggung jawabe sapa? Ayo wis dhewe-dhewe. Ora berpokal apa-apa kok. Mbok rasa bikin ulah. Ora, Enggak usah caper dong. ora sing dapur sapa. Yen cedak pansah mulat. Ayo Mbak Mega. Sito asih Mindone Milan mie goreng. Dang goreng, mie goreng apa nih ya? Aku ngeleh ya.
Ngelih ya Madyang. Sugeng goreng. Pindho mimi lan mintuna tanpa prau. Ayo Kang Mas bareng ana tepi wajib Segera Sita asih Brayan. ya. Umpama iki piye to dalang iki jane iki? Ha wis gak ora. Glece. Aku nglece ya nglece. No. Aku Kang Satyo Gili kita. Satu Pak. Skandal, Pak. Andika pengayomanku. Tok. Sing ngendangi mbok polahe rasa ngono iki lho. Ayo Anteng. dadi tunggoke Tangane sampean. nganti arep pritil. Pelan saja. pelan Ya, tapi lincah. pasti to Pak. Lincah ki ngono kuwi. Tangane lho nganti arep Ayo sing lincah ki ngono kuwi. Nek ngono ki lincah, bab liyane ya lincah. Yakin to wis. lanjut Mbak Mega. Finger style. Nek lincah ki kecekel apa-apane. Ngene ki nek tangane potol piye? Ora mungkin. Tangan Ayo, kok kuat. yang penting pelan tapi terasa gitu loh. Ya nek ngono iki ya krasa ning ora wet. Ya wi mengko nek sarep rampung. Lah iya to. Iya. Napa ta niku, Mbak? Kendangan iki lho. Kendangan ki lho nek arep suwuk ki digropakke penak biyen. Oh, ngoten. Ayo. Mukyanto berkai mini. Trang trang trang. Trang trang trang. Iya. Klang tak. Yo.
Sampun Nggih, menika menika sampun. setya tuh. Nggih, sampun. Matur suwun. Nggih, matur sembah nuwun Makasih menika. Mbak Gedang Goreng. Weh, Apik. Nurut karo aku saiki. sesukne aku gak kon. Ora usah nesu cah cileke ora usah dilawan. Ya piye cah cilik kemethak. Aja ngono kuwi to. Aja ngono Sing kuwi. gede kira yo ngalah. Heh? Nek masalah kuwi ora apa-apa ning mau ngarep ki lho omongane ting celebung. Lah ya wis semen. Do bibire-bire koloso. Apa kuwi? Nyerempet-nyerempet bahaya. Awake dhewe kira ya sing wong tuwa ki menerke no. Aduh. Uncali jangkrik ora krasa. Nggih. Niki wau sampun pun pinangkani Nggih. Setya tuhu. Stasiun Tugu. Setya tuhu. Ingkang bakan sedaya mbok namung gegujengan. Nggih. Supados regeng swasana. Nggih. Wis arep pamitan kok. Weh urung. Kok jeneng pamitan piye wong nyambut Biasane gawe kuwi urung. kata-kata nek wis rampung iki ya namung gojekan iki ketoke yo koyo Biasane nek keri dhewe ki rak maca pat dandang Ora gula. iki kabeh mung guyonan ora apa. Dumeh wis jam 12 wae iki santai wae limbuhan tekan jam tengah 3 wis. Nderek mawon Mas. Aku mau dipesen karo Pak Sajimen. Nggih. apa piye? Engko Mbah Raya karo Suhin iki ndagel sing lucu. Nggih. Ki sampean piye mau? Nah lucu karo ora ki ndelok-ndelok anggarane Pak. Aku yo. Apa kurang to genah mulih kon nggo kursi ngono kok. Lane aku ditambahi kursi ki mau. Ning Lah jalan. arep dilewatke ngendi ya, Mbah? Ah, dilewatke ngendi engko? Wis dalan kono. Niki enten Kono. enten WA. Apa? Nggih. Aku aturke dalang nek limbukan njaluk gending sesideman kagem kanca-kanca RKSB. Rapi kapane wondringo. Dalam kurung Bapak lagi min menika jaga dalan wonten ing ngajeng ya. Oh, nggih sing prat-prit nika wau. Nggih, niki wong enten pamundutan sesideman. Hakim jalan namanya. Nggih. Nek bal-balan ki hakim garis, nek iki hakim jalan. Nggih. Ana parep langsung diwilangane, Mbah? Nur, Derek napa jenengan pikantuk titipan ngoten mriki. entuk ora kowe Hin? Nggih niki wau wonten ingkang ngersakaken lagunipun Roro Jonggrang. Oh nggih. Ora ngono. Ini lagune piye ta, Pakne? Roro jonggrang kowe pancen asu. Ayo. Ayo lah wong Gunung Kidul iki yo ngene iki. Lah wong wis ngandani bocah-bocah ke aja nyerempet-nyerempet ya ta. Lah kok sampean malah cetha. Nek wong Gunung Kidul ki muni bayem basem. Terus bayung basung. Nek ayu Cantik. iya ora mau ora ngono kuwi kok. Ayo dipinangkani. Iya. Mbak Tatin karo Mbah Maloyo. Apa? Mbak Suhino. Eh? Gedang goreng kok kon nembang terus. Agene nglenggono nek gedang goreng. Ngapa kok kok ngenai sleeper nih ngapa? Engko nek gur patu wae jarene. Ya. Iya. Roro Jonggrang. Yuk Mas Kimbul. Iya. Iya iya. Alon-alon wae. Aku we pancen ayu tenan. Alah siapa sapa? Ora moga aku sing nandang kasmaran. Tenane Lek. Lawas padha nonduk prajuritmu wis kalaparan. Lah ngopo to? Mula kowe
kowe wanita kaparan kowe ora ngerti yen Bandung iki lananging jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya Lanjut ngapa? aku duwe aji seki padha wasa ora jaya manut sono pun garwa Aku duwe bebana. Apa, Bra? Candi sewu, sewangi kudu dadi. iya aja grang panowo turu Banjara kombe ayo tenang ora aku sing nandhang kasemaran awas pada pondok prajuritmu kabeh kalah perang mula kowe dadi wanita iso pancen kowe wanita keparan kowe ora ngerti yen Bandung iki lananging jagat putra ratu ing Buddha Paramoyo aku duwe aji seki Pandawasa manut sono putu garwa aku duwe bebana apa candi sewu sil sewangi kudu dadi iya jonggrang apa ora tak turuti Ngapa? Ngapa? Ah Bandung ngapusi. ngapa Wong jarene candi sewu nyatane candine ora cukup sewu, ora ana sewu ngono. ya coba diitung Ayo do diitung. iya hei Sisetan kae ning pira? candi mebel Eneng Candi 450. hei kayak candi Wiyaga Kae 350. candi penonton Kae lagi 65. golekmu jumlah luwes tidak 1000 kok mana Ora tetep kurang siji, Ndung. isik kurang siji Heeh. ayo maklum lah ming kurang siji Ora aku tetep emoh dadi bojomu. lah mbok aja ngono grang Ora, Ndung. Tak jumrahane Aku mau dadi bojomu. kurang siji ora gelem Moh. kudu genep 1000 Iya. nek ngono genep sing siji kowe grang waduh Ngapa kok waduh? dadi reci Reca. reca ki nek lanang nek wedok reci Oh. waduh iki atas kabeh sak ndas-ndas iki Aja mek-mekan kowe, Ndung. sing jeneng reca ki meneng mbok dikapak-kapake meneng wae
Wis dadi reca mantep to kowe ora apa-apa. Kuwi sak medun atas kabeh. Iki mburi. Ngarep rasa gak kasus. Wah, iki Jonggrang, kowe tegel tenan ninggal aku, Grang. Ayo Mbak Tati niki enten pamundutan lali janjine. Lali janjine. Iki selarem mbok pengreca ya, kowe arep reca ngerti go. Nggih. Enten pamundutan. Apa? Ya, enten WA Assalamualaikum Waalaikumsalam. Salam saking kula Sukoco Ketua PWKS Sinunukan Kabupaten Mandailing Natal Sumatera Utara. Ya. Salam kagem sedaya para kadang PWKS dimanapun berada, kagem penggemar Yusuf Ansor dimanapun berada. Sawer transfer 200.000 request lagu lali janjine versi jaranan katur kagem seluruh pecinta jaranan Indonesia. Ya. Ingkang minangkani Mbak Tatin boyo. Heeh, ya langsung jumeneng wae. Iki transfere ning rekeningku aja. Aja duweni. Bejane dhewe-dhewe. Nah iya enggak ya, iki anggere ketrima. Arep nang rekeningku wong ya mung rekening listrik jadi wis. Dadi ora kena tinggal transfer. Terus piye iki? Tetep Ya, ditembangke. Tetep. Le mlebu nang nggonanmu. Heeh. Terus aku entuk apa? Entuk apa? Ya entuk hasile sing mlebu kuwi mau. Angin. Angin apa? Ya profesional kerja, ana Nah. sing njaluk ya dinehi. Gitu lho. Ning gandeng mlebu nggonanmu ya bangeten nek ra dikeke aku. Lah ya kepiye wong yahene apa ya ana ATM buka? Ya sesuk ya kena tak tagih. Oh iya ora apa-apa. Dibawani. Oh nggih niki wau nggih Bunda Selo nggih nyuwun lali janjine. Oh, nggih. Ning mboten transfer. Oh nggih syukur. Tegese kula mboten ngrasake jenengan saya ora ngrasake ngoten. Apa maksudnya piye to? Tegese iki sing grantes ming sampean tok. Dadi kula Grantes kok lemune kaya ngene. ayo lemu grantes kan oke. Sapa contone sing ngendang? Nek kowe ora Sing grantes ngendang apa sing celendem? wis sangka kesengkan kok nek ora grantes ning kesengkan. Lah iya. Ngagem bawa? Ngagem. Nggih. Nggih. Kersanipun komplit wong nek nyawang apa-apa komplit ki seneng. Ya. Ya wis gek meneng aku tak bawa. Ya cangkemku tak meneng cangkemku. Aku sarep nembang lho. Wis mengo ya wis kek men muni. Dina Minggu kang tak anti Ki mau terang tak kira arep dirubung larone alhamdulillah ora. Dek wingi dilubung laron njuk bubar gasik napa? Jenengan. Kae bubar gasike mboten mergo dirubung laron. Mergane Ana keperluan. Triot. sekolah. Ya. Engko bubare jam 4:30. Ning nyatane mergo klebon laron. Ora. Lah kuwi klebon laron sak panggung klebon apa ngaduk ki krutu. Wis dadi pepes kabeh. Kelingguan. Tina, piye ya omongne? Ora aku mau ngomong ha iya kurang ngono kok. Galak timen ah, dohno sing adoh saka bojo ngono kuwi. Ya tergantung lawane kok. Mulane Mas Tulus entek dek iki. Oh iya. Tina mone. Alah, iki do semprat-sempret apa sih ya? Ayo wong parkir kok ya tok. Sini. Dong apa sih? Dong apa? Kane. Neng ati ki set. Nganggo gregel. Atimu atiku. Heeh. Terus atimu
ngono Mak Ser. Ora nek aku ora. Aku dasare wong sangka anu ngono ki ora. Apa kijing kaya sing bawa. Ngopo? Pinter golek alasan. Ya ora. Alasane gede alasane. Apa tuh jane gede-gede. Alasane iki lho. Alasan. Cah cilik rasa ngomongnya gede-gede. Alah. Wong ya weruh. Weruh kae meneng wae. Ayo. Urung gedok kuping ki rasa omong. Sesone cukup umurmu. Aku kan iki 15. Aku tak ngejak adikku sing umure 3 tahun kayak men umure 18. Tunggu nepi no Mas. Heeh. Ngendi ana umur kok ngejak koncone. Ya ora apa. Kayak ora. Aduh, ono bes liwat. Weh. Awas lho Mas iki le. Kok nek do kepidak ban. Iki kan Karang Pathuk kan buka tutup kayak suwe to macet. Dadi milih metu kene. Kono gek kowe melu bes wae kono. Sapa? Jenengane lho. Ah wegah. Besku Kalau dhewe. tekan Jakarta kono. Cek ben liwat cek ya. Heeh. Kok ndak ra krungu kendangane. Kendangane apa suarane? Sing ngendang sapa iki jenenge Kimpul. Kimpul. Nek dipangan enak berarti. Ora nek sepo. Oh wis sepo to. Aku wis ora percaya. Sambaya lek men anu gedang gorenge. Apa? Dang goreng neh. Sesuk nek aja nggo kuning. Bilang apa? Kenapa? Ndak gedang Mesa. goreng. Heh? Bangane aku wedhus milih ndi? Pilih sing kuwi. Lambi sing ora. merah kuning hijau itu sama aja. Yang penting sopan. Nah, lek Ora bolong-bolong. lek ngono. Kok nek ra bolong ya ra iso dienggo.
Kudu bolong ya. Kudu bolong. Nah iya, wong urip ki mung golek bolongan. Ya. Wis aku mbok pancing terus aku jane iki aku. Ah sing mancing kono ket mau kok. Lah mbok uneke gedang goreng lho. Ha ya aku rak men gedang goreng ora tekan bolongan. Ya kan aku dadi tekan kono, mergane mbok unekke. Sakit kurang gawean men tekan kono-kono. Ya kan langsung iki ku langsung dono-dono. Ayo dasare mesum. Apa? Yo jan-jan. Yo. Jaluk dipitesnan kok iki. Yo. Peterson ra apa-apa engko tak cas. Yo. Jan-jane kowe ning Yen tak atiku sujan kene kencan karo wanita liya. Os. Gedang gorengnya apik ora le joget? Hah? Apik iso apa gagange iso. Sinten Bapak Ibu benjang kan ngundang gedang goreng. Gedang goreng gundulmu. Ya ya nek gundulku atos. Ya gundul iki atos. Lah iya Nek tak gundul- akoni Nek dhewe. gundul empuk iki gundule sapa? Kae Ya ora ono gundul kok empuk. Gundul. kadang kala. Oh nek gonamu jek empuk ya. Oh, bajigur iki bangetan le ngece iki. Lanjut ya Mas Yusuf. Ya. Dina minggu sing apik butone gedruk lho kan. Hah? Butong letak kowe piye? Aku gelem digeletak. Apa jane kamu juga ingin sama gue toh? Enggak. Oh, dari tadi ya ngematke terus. Enggak, cuman gumun aja. Kenapa? Berawal dari gumun lama-lama menjadi jatuh cinta. Aku ki ngelingi ya. Oh, nek wis nang iki ora ngono kuwi. Allah. Jenenge kuwi iki jek wah gingsir. Ora kok wah gingsir ki ora. Lah? Ya kuwi mau.
Wah gangsir wong. Ya jenenge menungso iki wah gingsir saiki iso seneng ro iki. Nek weruh kae kok wah ketok ayo ya iso wae ngono kuwi. Ora iso. Jajali deloken sesuk. Beda. Oh, pengalamane sing ngendang. Aku kae iya. Ayo kowe gawane mrono mrene. Saiki anu wingi bar wayangan tanggal 9 kae. Bubuk nendi to. Lewekake ngono kuwi. Monggo guru nyetrikane ngomah kidul jarene. Ra melu-melu aku. Lanjut nggih. Iya. Jan-jane kowe ning atiku sujan Gur ngono dak su. Ya ngono kuwi, nek wis rampung rek ya gek gur ngono kuwi to. Ah, ra penak. Penake nganggo sing rada piye ngono lho. Masuk ning Anita liya, Jreng. Ha iki kaku. Ya dleng ngono. Terus ora apa to ngopo. Jleng ini langsung gleng ngono wangun apik. Ya rak ngono. Ngopet. Ya Allah. Ngono ki ngentekke turane iki. Aku nanggon apa jenenge channelmu do dibully lho. Lah, Men, bulinen aku ora wedi. Oh, dasare dalang ya mecicil lho. oh ya men. Kalau komen netizen, Mbak Tatin tuh kok galak sama Yusuf. Rarusan aku ya. Ora urusan. Aku ya mangkel kok sana. Sampeyan ki nyengitke ning nagi. Lah, lho. Ora tegese le ngundang lho. Sik. Piye? Kata-katamu balenono le. Nyengitke, manggelke ning nek dienggo bintang tamu ki nagi. Alah, mau ora nganggo bintang tamu. Lah ya wong karang Ngono kok ora gelem donekke wah gingset. kabeh arep suara. Ayo nduk. Lagi pirang detik ngono wis. Wis malih grembyang. Ora ngono lho. Ngopo? Ora apa-apa wis. Wis iki. Nggih, mpun iki tak teruske lakon sik. Lah iki Mbah Walu ya piye? Teruske lakon aku ya. Hah? Mbah Walu. Lah wong mau ya genah ya wis nyanyi ngono kok iya. Angger enek. Rasane turu apa iki mau? Angger enek dalang muni arep neruske lakon njur pading. Kok penak mendelok aku joget. Aku ki yo akane men neruske lakon, aku tak neruske lelakonku yo nang. Ya ayo ngadeg wong telu ge pamitan. Oh iya. Angger enek wong arep muni neruske lakon kok njur pading kabeh pasuryane. Nggih, Iya. neruske lakon kula tak pamitan riyen. Menyambut gawe ke pamit. Lah yo boyok pegel ganti boyok. Ante arep tawat jalan. Arep boyo merat boyo ingsun Nggih, boyo wonten ngasanipun Bapak Ibu, Bapakipun ingkang baken dalu menika nderek mangayu bagya mugi-mugi anggenipun mengkugati kalih sing sambikala siat maja temanten sarimbit dados keluarga ingkang saestu sakinah mawaddah warahmah. Amin. Pikantuk segi kathah mlimpah saged dhateng Mekah dalasan Nggih. Madinah. Alhamdulillah. Keparang ing samangke kula badhe nyekar ura-ura. Ora. Menawi lepat kula nyuwun pangapura. Kae gur ngono tok. Namun kemawon monggo kula aturi lajengaken. Nggih, matur nuwun Mbah Waluyo, matur nuwun Mbak Tatin sesuk Ya, ketemu. mohon maaf ya kalau ada kata-kata yang Iya. kurang enak di hatimu. Semanten ugi. Mengke kula kekane bumbu men enak. Ayo wis, Ya. peace damai. Heeh, ngene. Ayo nduk budal. Yo, kae para sata Kurawa wis padha dampyak-dampyak. Yo. Kapiyarsa sweranipun ler ombake utara.